pos wancine asik Sakit
Piro lu, Gus? Laras sudah tapi setunggal dipun wiwiti goro-goro lagun-lagun mau dipun wiwiti saking pepeling Gus. Nggih. Niku ngemu werdi. Werdine napa? Inna sholata tanhanganil fahsyi wal mungkar. Jatine salat kanggo nyegah tumindak ala lan mungkar. Nggih. Lagune pepeling. Nggih. Terus disambung meneh lho. Napa? Saking punden kula Bapak Dalang Cemping Purbasesa kersake podang kuning. Nggih, sampun. Dadi goleki karo podang kuning sing ilang. Nggih. Gambarake podang kuning niku katresnan, dadi ngumpul-ngumpulna sedulur. Dalu niki niku para warga masyarakat Bulu Payung kalian paguyuban wong Bulu Payung utawi PWB niku ngiras pantes silaturahmi yang ngumpul-ngumpulna balung kang apisah. Nggih, sing nang perantauan padha kondur. Nggih. Sing ning kene ya padha kumpul melu seneng. Nggih. Kang kaya mengkene muga-muga lestari widodo kali saka ing Sambikala mula jumbuh lagune podang kuning goleki katresnan sing lunga tekan paran-paran kono lho, Mbak. Oh, nggih. Sambung maning, Gus. Apa? Lagu Bakul Kopi kan Ibu Maryam. Nggih. Nonton wayang siki kowe jan ora mung nonton wayangane tok. Kepriwe kowe, Reng? Kejaba nonton wayangan ya nonton sinden, nonton gamelan. Iya. Siki ana sing lungane kan nguman niate nonton wayang jebulan nang kene goleti bakul kopi. Ya wong anu arep tumbas kopi ya ora apa-apa kok tambah ngantuk le. Ning ya malah tontonan wayang gue berkah nggo segala-galane lho Gus. Bisane. Contone UMKM dadi berjalan. Kok kaya niku para sederek. Nggih. Rawat apa wengi iki Bulu Payung ana wayangan ana wong dodol. Iya. Ana sing dodol kopi. Nggih. Bakso. Iya. Dadar gulung. Sosis. Terus maning martabak. Es teh jumbo. Es teh jumbo. Pop es. Iya terus dolanan odong-odong bocah cilik. Nggih, ketoprak. Terus dadi pada mengais rezeki lantarane PWB sing wayangan ya Gus berarti wong nanggap wayang kuwi carane sedekah sing gede banget. Leres niku. Jaban nyong sekantar rombongan wadya balaku anggar teketu mana swidak. Swidak. Sinden penayagan, joki son, joki gamelan, Supir. Nggih. Terus akeh banget tukang shooting. Nggih. Kameramen, lampu lighting kok akeh banget. Berarti kan kabeh mau pada mengais rezeki lantarane paguyuban wong Bulu Payung kene. Tepuk tangan kagem silaturahmi dalu niki. Nggih, sukses pokoke. Mulane yang mengucapkan terima kasih sing banget ya Gus. Nggih. Ngono Gus kok sing ngomong. Nggih, niki ugi ngaturaken sugeng rawuh dhateng panjenengan Mas Dalang Ki Sigit Jono Saputra. Mas Dalang di Adilaneng nang ndi? Ten pundi niki? Mas Dalang. Mau nyong wis wae aring Dimas iki. Lho, jenengan. Telepon Dimas. Nang dalem apa ora? Ngapurane pun Kakang ora bisa mampir jalaran kepalangan macet. Nggih, terus Dimas donga dinonga ya pun Kakang ngarep derek sinau. Oh ya ora apa-apa Kang Mas. Moga-moga sing waras selamat. Tepuk tangan untuk Mas Dalang Sigit. sawek niku ngunjuk kopi, tumbas kopi. Ya najan beliau kowe putrane Dalang Master Cilacap. Nggih. Ali Suwarjono Suwargini nyatane karo Dalang Kebumen ya kelebunyung di aku sedulur. Alhamdulillah. Nggih, Moga-moga Dalang Cilacap pada tambah laris. amin. Amin Allahumma. Amin. Ya belajar bareng kula gemen iki anu nyonto-nyonto karo Dalang Cilacap Pak Dalang Jono. Nggih. Seniki nggih pun genti-genten gilir gumanti. Wong nyonto ya dicontoh aja kesuwe. Nyong gawe lagu siki wis. Iya. Wedang kopi. Bakul kopi. Mitin Sekar Bima. Kanggo apa tahun 2002 yang dari pengantin nembe iki menciptakan lagu gara-gara sering nguru bakul kopi sing modor-modor kayak pacare tukang kenong. Tadi penayakan ya pacare bakul kopi. Tremose sekenong-kenong ngono piye.
Lah senenge nyong Mas Wawan, Wasimun, Purwanto, Nur Wahid ugi hadir. Matur nuwun. Mas Wawan. Nggih. Kinten malih sing hadir? Kang Didican iki ngiresi nenggani, Mas Basuki ngiresi nenggani. Sunardi, Sulistiandono, Ujung Manik, Kecamatan Kawunganten. Cilacap ugi hadir Pak Dalang. Nggih. Dan nyuwun lagunipun Pitung Sasi Lawaseng nggonku ngenteni. Sing nyekar anggar bisa Mbak Kenti Wulandari. Cocok. Sugeng Riyadi Mas Bawor. Ana maning Sugeng Dalu Mas Bawor. Minal aidin wal faidin nyun pangapunten lahir batin Bu Siti Mariam bakul kopine diputer. Sampun. Ana maning nggih. Napa? Dalang iki dilayani SBM. Nggih. Sapan minal aidin wal faidin ajak kelalen ninggal katresnan karo Grigis. Nggih. Jarum-jarume Mas Bawor saking Mas Sanet. Nggih, siap. Yuk disiapna lagu-lagune Gus. Sing pundi riyin niku kinten-kinten. Sing kira-kira main lah. Nggih. Mbak Kenti, Grigis. Grigis. Sinten sing nyanyi? Wiwin lah. Nah, nggih sing tes ora mangkat mau bengi. Mau Yo. bengi ora metu Grigis. Iya ditakokna Ayo bolak-balik. sinden Grigis. Bawor nyong pada para karo Immanuel. Batuke tuli padha mbok. Ya. Gawekna Grigis Mas. Nggih. Larase belok. Gareng karo kantong meneng bae yang sing arep ngibingi wiwin. Ndan ora tayeng apa. Nyong cendek kasih kile ya tayeng ngibingi wiwin nyong. Ngibinge main ya. Main wis petenteng kaya iki temenan. Tenteng, petadak, pededek. Kayak gue apa? Ora metotok lho. Yuk lagune. Lagune Kembang Grigis. Mangga Mas, dados. Yap. Cocok ya. Aduh ojo wedi Wiwit langanane Bawor. Mangga ramane. Terima kasih Bapak. Terima kasih.
bubar. Kepriwe? Mriki Pak duwite mawon lagune mungkin malih. Ganti maning ganti. Oke, monggo. Pitung sasi lawase nggon ku ngenteni. Kuda Sumedang apal mboten Ken? Kuda Sumedang nggih. Ayo saiki genti-genten sing urung nembang. Nggih. Cah loro iki saka wetan prawan-prawan supaya dolanan jaran-jaranan. Kuda Sumedang. Ada suatu permainan tuh peduli lagune kuda lumping iki kuda Sumedang nggih. Jut tayeng nok denok kendangane sing kaya miki tamblung tak tak. Tulang nggo ngendangi kaya sing miki ngendang iki ora pas. Iki yang penting telang-telang wong bocah cilik. Nyong bae sing ngiping wong nyong gering karo gering. Kang bawor lemu ya karo lemu. Aja lemu karo gering melas sing gering. Dening majak Nyonto Pak. ngiping bae anggar kira-kira macam men tembangin ngiping bae. Oke, siap. Kuda Sumedang yuk. Jelapa Budaya kota Sumedang
Mor Kang Kripik gedang kripite lo sithik dang watone rata iki lakone dawa banget lho Kang.